ngerti juwedi ngene saking akeh murid wedok. Lah pripun? Pawosing jan. Sampeyan iki lho, kok ya wis. Ono lho jejakmu salah sing rung dadi ono lho aku. Mriko to. Nggih. Wis jan. Mula kok Mas Sabar betah ya ngerning sekolah. Mas Sabar. Napa? Napa? Ora tau ya ora neko-neko ya lugu polos. Mosok lugu. Oh, modele nyepelekne ngaten. Mosok lugu. Niki Mbak Lala, niki ulang tahun. Jangan menyelam sambil minum air ya. Enak-enak es teh. Enak susu. Nggih, menyat. Lah pripun? Untune kok sampean pasang pager niku ben napa lho? Bojoku kae untune dipasang kawat iki malah tanggoku ngeteri semen wedi boto so malah bangun lho itu biar rapi mah oh, biar merapikan lan nggih niki wau lho nggih kedokteran wau nggih dokter gigi sakmenika orto oh orto gak paham sampean orto gak paham orto paham mboten orto orto ini nang anu itu pakan manuk kae jenenge kroto ya Pak Guru. Kroto ya orto. Masa kroto ning untu. Babalalah jujur. Cae terolas iki, Mas. Iya. Ora ngerti aku ning kene iki geng. Geng napa, Mas? Geng ya. Heh. Mau aku. Nggih, yo. Wong ayu. Ya ta. Ya bra, anu Mas, biar powernya lebih keluar lagi. Oh, A berarti. Saman unggahne meneh Mas, saman unggahne. Wong ayu to. Wong ayu tresnamu. Mbak sampean asmane Mbak sinten? Patricia. Mbak Tricia. Pelajaran yang paling sampean senengi niku pelajaran apa? Biologi. Secara unsur-unsur bios dan logos Mas karena biologi itu adalah ilmu tentang tubuh manusia iya. Berarti Mbak Betris ini corombok rabi senengane meteng perkarane senengane pelajaran pelajaran biologi oh, apalagi iya. Dek enek pas pelajaran reproduksi dek iki paling seneng Mas oh no ya nek biologi biologi nek bahasa Indonesia setia bahasa Indonesia orangnya setia nek biologi biologi itu orangnya senengane meteng Mas iya iya iki lho rabi urung taun mesti mana enek limo lho. Wilujeng dalu selamat malam Mas Yuda. Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar. Nggih. Wah wah wah. Alhamdulillah wa syukurillah. Iya. Dalu punika saged pepanggihan kalian panjenengan wonten ing SMKN 2 Nganjuk hebat luar biasa. Iya. Wonten pantun Mas. Pantune nopo Mas Yuda? Untuk SMK 2 Nganjuk ada pantun. Silahkan berpantun Mas Yuda. Iwak hiu dicampur keju tambah kecap enak rasanya. Dirgahayu SMKN 2 Nganjuk yang ke-47
semoga jaya sepanjang masa. Tepuk tangan untuk Mas Yudha. Wah, luar. Tebat-tebat SMKN 2 Nganjuk niki jan kaya ternak bebek. Kok iso ternak bebek? Lah piye siswane putri karo siswa putra akeh siswa putri ya. Heeh, sregandi kabeh. Jumlah siswa 1426 lanange mung 31. Heeh. Ora kaya ternak bebek. Tapi menjadi kebanggaan tersendiri kok. Menjadi kebanggaan tersendiri, hebat luar biasa. SMKN menika motonipun gradasi. Gradasi. Generasi muda yang beradab dan berprestasi. Ya, itu tema ulang tahun pada tahun ini, Mas. Tema ulang tahun hari ini. Nuwun sewu nek teng mriko-mriko kula kalih panjenengan sok nglamak, sok nglunjak. Nglunjak. Tapi nek khusus dalu niki khusus malam ini papan nggawa empan. Kok iso, Mas? Paling ora panjenengan lak ngasto guru wonten ing SMKN 2 mriki. Dadi ya nek ning kono-kono sok kula mangsane kula cuman toko utawa lancang, lancang khusus dalu puniki kula hormat kalih panjenengan Pak Guru. Iya. Jenengan pokoknya dalu niki Pak Guru. Oh, mana ya? Jan saestu panjenengan menika dalang muda, dasaring ganteng ijik Joko, urung duwe pacar. Iya. Ngasta wonten ing SMKN 2 kok ngulang teng mriki. Iki pura siswane ngiler kabeh iki. Ya itu sebuah keprofesionalitasan. Inna ma'al amalu biniat. Semua itu kembali ke niat. Ya toh? Niat kuning kene iki ora golek apa-apa ning mengabdi ya toh? Mengabdi sepenuhnya jiwa dan raga untuk mencerdaskan anak bangsa. Khususnya siswa-siswi SMK Negeri 2 Nganjuk. Wah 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 wah. Nuwun pangapunten. Kula garis ngandhapi. Garis ngandhapi. Menawa itu niat panjenengan mencerdaskan anak bangsa. Ayo, tidak ada tendensi apapun. Lah ya guru itu digugu dan ditiru, mengabdikan sepenuhnya, mengabdi untuk mencerdaskan anak bangsa. Betul. Bu Yatini, Bu Kepala Sekolah, nuwun pangapunten sampean catet Bu. Mas Akbar ngulang teng SMK mriki mboten golek napa-napa. Ben sasi impun sah panjenengan amplopi. Niat lo sampean apa itu mencerdaskan anak bangsa lo jare. Amplop adalah akibat, Mas. Lho kok sakit? Amplop itu akibat bukan ada niat. Sebab pasti ada akibat. Okay. Niatku lah mencerdaskan kehidupan anak bangsa. Itu sebabnya. Mulang, okay. Ya toh. Tapi agar diceluk, ya toh. Mas Akbar ditimbali, diamplopi yo tak tompo ning aku ora njaluk. Lho, beda toh. Beda nek bayaranku ndi? Lah kuwi berarti niate duit. Prioritasnya duit, tapi aku neng kene kan tidak seperti itu niatnya. Pancen guru ini bekas makelari lunyu lambene. Lunyu tenan lambene lunyu sampean iki. Kok iso lunyu? Iso lek mung nggok-nggok niki kok iso ae lho. Ingat lho malam ini jare gak oleh ngelamak karo aku. Mboten Pak Guru. Lah jan repot tenan tanggapan karo Pak Guru sekali. Nggih maksud kula ngeten lho Mas. Kados pundi Mas? Panjenengan dados guru punika lak jarwa dosoke ya digugu ya ditiru. Betul. Tembung islame panjenengan itu harus menjadi uswatun hasanah. Contoh yang baik tidak hanya menjadi mawidoh kasanah. Ora mung iso omong ning ya kena dadi conto. Panjenengan ngasta wonten mriki ngasta ngulang napa panjenengan? Bahasa Jawa, bahasa daerah. Bahasa daerah. Oh, bahasa Jawa. Ngomong bahasa Jawa kok mlili ikan cane. Iya ya paham aku. Paham Pak Guru. Iya. Sampean niku ngasta ngulang bahasa Jawa kula paham. Nuwun sewu lho nggih. Kados pundi Mas Ido? Seorang guru itu harus mempunyai kompeten. Kompeten. Harus mempunyai skill, sumber daya manusia harus mendukung. IQ. Percados nek panjenengan punika basa Jawa milanipun ngasta dadi dalang, dalang kondang, dalang moncer. Tapi tidak semua dalang itu bisa basa Jawa lho Mas. Lho basa Jawa ben bengi pangananku no Mas. Ya bengi tanggapan ya toh. Bengi petuk karo basa Jawa mergo tanggapan wayang. Isuk petuk basa Jawa mergo ngulang cacah. Kaya ngono kok jare tidak menguasai bahasa Jawa piye maksudmu? Lho nek niku lak nggon bahasa pedalangan. Heeh. Ning basa pedalangan karo basa Jawa yang diajarkan oleh siswa itu sangat berbeda jauh Mas. Contone, kurikulumnya berbeda. Kurikulum. Iya iya. Sampeyan paham kurikulum ora? Iya iya paham toh, guru ora paham kurikulum. Ngerti ngomong psikolog.
Ya. Piye pamane piye? Perbedaan bahasa pedalangan karo bahasa Jawa iki. Bahasa Jawa niku benten lho, sakniki kula bedhai. Ha iya iya. Siji niku basa Jawane napa? Basa Jawane? Siji setunggal. Bar setunggal, kalih. Bar kalih, tiga. Bar tiga, sekawan. Aduh gangsal. Aduh pitu. Aduh basa Jawa panjenengan tesik rendah, Mas ternyata. Aku dalang loh. Dalang, aku dalang. Guru bahasa Jawa. Loh. Guru bahasa Jawa, tapi nuwun sewu, nilainya masih nol di bawah saya. Siji napa? Setunggal. Bar setunggal. Kalih. Bar kalih. Tiga. Bar tiga. Sekawan. Aduh gini gini. Aduh itu. Aduh, Bu Yatini keliru golek guru. Nyuwun sewu Mas Yudo. Nggih. Sampeyan iso gelar? Iso gulung. Iso buka iso nutup. Kediri kutane Mas. Apa kuwi? Sing dadi bukti lan nyatane. Kebo sapi sing digugu keluane. Nek menungso? Entute. Omongane Mas. Omongane. Omong karo loro weteng kok ora oleh. Jajal saiki momo tak wale iso jawab. Oke, boleh. Ada pertanyaan pasti ada jawaban. Oke. Tidak menyinggung perasaan orang lain. Betul. Saiki tak takoni lho. Ojo ngisin-ngisini. Ini orang yang berkompeten, guru-guru semua yang siap, legas siap. Di sini. Oke. Jajal, saiki basane krama siji. Siji setunggal. Loro bar setunggal kalih. Terus tiga. Bar kalih tiga. Heeh. Terus empat bar tiga rendeng. Sekawan. Lho, bar tiga rendeng Mas. Waduh, gak paham iki. Neng dinggon niku nek bar tiga rendeng. Siji setunggal. Loro bar setunggal kalih. Bar loro bar kalih tiga. Bar telu tiga rendeng. Kok iso bar tiga? Lho, mang takokne lho, bar tiga lak rendeng Pak ya. Nah, iki lho, ha. Ki nek enek malaikat rene sampean dicatet. Piye Mas? Kocluk. Apa ya enek iki angka kok iso dadi musim rendeng udan? Sampean gak mungkin malaikat bengi iki gak mungkin mubeng nang kene. Lho, la penyebabe? Malaikat bengi iki lagi nobar ndelok bal-balan Bahrain karo Indonesia. Apa ya enak lho, malaikat kok mudeng bal-balan lho. Awak minimal wong nuwun sewu lho Mas. Awake dhewe sebagai wong Jawa. Betul. Pribadi Jawa harus tetap dijaga. Leres. Sing diteki lemah-lemah Jawa, betul. Sing diombe bunyi tok sumbere saka bumi Jawa. Leres. Basa Jawa panjenengan apal? Apal. Huruf-huruf Jawa panjenengan saged? Lho. Bono, coroko, enten pinten Mas. Ya jelas ada 20. Aduh. Huruf basa Jawa lho. Alah, bono, coroko, enten pinten. 20 Mas. Aduh, sesuk rasah ndalang. Ki lho melok panen jagung ngono lho sampean. Jare orang lama bengi iki. Tapi kenyataan panjenengan enggak bisa kok menjawab pertanyaan saya. Lho, ning ngendi-ngendi takono basa guru saliyane aku sing ngulang basa Jawa ning ngendi ana caraka iki 20. Salah Mas, ana caraka niku mung 5. Lho apa 5 iki? Ana caraka lho 5. Lho, Dhata Sawala. Sing takok Dhata Sawala ya sapa? Padha jayane. Aduh, malah tekan padha. Monggo Bathara. Sapa sing monggo Pak Guru? Saya ditekoki ana caraka Mas sing tak tekoki sepenjenengan niku kalau ditanya itu didengarkan dengan spesifik. Kok dadak spesifik barang e opo? Nah, pertanyaanku itu jeli lho Mas. Ana caraka pinten? 5. Ana caraka. Lah nek keseluruhan niku cacahe 20. Nek dijimuk 9 jek pira? 20 jimuk 9. 20 dijimuk 9 berarti 11 no. Aduh. Matematikane kok ya rendah sampean. Lho, piye to 20 jimuk 11 ya 9. 20 jimuk 9. 20 jimuk 9 iki 11. Ah, salah. Ana caraka kan 20. 20 nek dijimuk 9 11. Salah. Kok iso? Jek 18. Lho, kok sithik men 18 dijimuk 9 karo 9. Jimuk so karo ngo ini nenek malaikat rene sampe dicatat kenapa Mas? Kucluk gak mungkin gak mungkin ini apa? Malaikatnya nobar delok bal-balan kok panggil rumbar ya bal-balan sampean ya ngoten kok iso masalah ngomong bahasa Jawa itu penting Mas. Karena kepribadian bangsa
apa mereka rum kuncaraning bangsa iki dumunung aneng luhuring budaya. Betul. Kebesaran kemegahan sebuah bangsa itu terletak kepada budayanya. Leres. Barang siapa yang cinta terhadap budaya, insya Allah budaya menjadi benteng terakhir dari negara kesatuan Republik Indonesia, karena NKRI adalah harga mati. Tepuk tangan untuk Mas Yudho. Pripun ngene iki tegese dagelan yang mempunyai visi dan misi. Visi dan misi wong kula niki nek karo Bu Yatini panjenengan pirsa garwane Bu Yatini ini. Lho, ya pirsa mau sonten nggih ketemu. Pak Dokter Gandri. Heeh. Kula niku nek cara anakku, heeh, cara rabi oleh dokter no gak oleh mas aku. Lho. Yo enten dokter alah, sukses. Alah, sukses. Ibaratnya perkara kaya wis ora usah ditekokke. Asline Bu Yatini rabi karo Pak Dokter Gandri getun. Aja. Yen asline sing dipilih aku. Lho. Aja ngobak-ngobak banyu bening merusak suasana lho. Saya tidak ngobak-ngobak banyu bening, saya tidak merusak suasana karena ini fakta. Loh. Rabi karo dokter aduh gak oleh pak anakku. Lho. Lah penyebabe ra entuk? Lah piye lho sekolahe mbayare larang. Tulisane lho gak kena diwaca menungso. Kuwi sing iso maca tulisane dokter. Sekolahe mbayar larang-larang. Lho tulisane lho ora kena diwaca. Tangger ngekeki resep lho kok duweke mesti pas. Heeh. Ngono piye ngene jajal? Berarti anakmu ora oleh rabi dokter. Wedok anakmu ora oleh rabi karo dokter lanang ra entuk ya? Ora oleh. Nek ngono rabine karo dalang. Jelas suksese lah apike. Piye mbok rabine karo dalang cocok ora nek menurutmu? Mas. Heeh. Dalange nek payu tanggapan. Heeh. Kuwi nek payu tanggapan iki kemluwing iki kemplowelet modele mluwete ngono. Heeh. Kuwi nek payu. Nek payu. Lah nek pas ra tanggapan ora merongos. Wayah bojone njaluk, "Mas, njaluk duit bayar sekolah anake, mosok arep mbok sauri." Terus upama, "Mas, listrike entek." Apa, Dik? Listrike entek. Parek sewengi mbok kai angung-angung tok. Lho, tapi nek kajen timbang dadi bojo dagelan? Lho, kajene bojo dalang nang ndi lho kok iso? Lho, kan public figure. Lah nek bojo dagelan iki apike nggo ndi? Lho, dagelan Mas kowe ora ngerti aku lho, Mas. Metu munggah panggung. Yes, wong langsung ngadeg keplok-keplok kabeh, Mas. Kagum karo Mas Yudho. Kagum apa wong aku kejungkel kok pas ngene. Apa untunge dampak positifnya feedbacknya rabi karo dagelane? Wong kuwi nek rabi karo dagelan tidak mungkin susah, selalu terhibur. Kok iso terhibur? Mbah duwe-duwe, mbah ora, mbah sedih, mbah susah, mesti bendino guyu. Bojo kuwi lho aku anggere mulih saka omah lagi panono nang ngarep lawang bojoku. Tak gue andeng barangnya. Wijane bahagia apa gendeng? Loh, saking menumbuhkan rasa sayang dan rasa cinta, Mas. Oh iya rasa cinta. Wong ngoten kok marahi. Nggih. Kula niku kula bedhe sampean nggih. Napa neh? Nek dokter umum. Dokter umum. Karo dokter kewan iki nek menurut panjenengan pinter ndi? Pinter dokter umum. Lah kok iso? Ya kan umum menyeluruh, universal. Aduh. Ilmu yang didapat. Ora pengalaman sampean. Dokter umum iso nambani kewan. Aduh. Kewan urung iso nambani flu pilek, batuk panas. Bu Yatini kliru sampean golek guru ya Allah, ya Allah. Kliru-kliru sampean iki. Lho, lha piye to nek dokter umum karo dokter kewan? Dokter umum karo dokter kewan iku ning diae pinter dokter kewan. Lho, ya ora iso no. Iso ae. Lha penyebabe kok pinter dokter kewan? Dokter umum kae to anggere nek pasien dadak ditekok isik, panjenengan lorone napa, sing dirasakne napa kuwi nek dokter umum. Nek dokter kewan? Dokter kewan po tau nek koke pasiene. Dat pedet dus wedus sing mbok rasakne apa ya dus ya. Ya teko sing duwe wedhus to ya ya. Apa ya pinter, pinter tur meneh dokter kewan iki apian Mas. Dokter loh. Umum sok kadang rapian. Lho. Iki garwane Bu Yatini ah, dokter lho. Mas nek Pak Gandri aku tetep tatak kae to. Wong padha pesaing kok. Piye maksudnya piye kok iso apik dokter kewan iki piye maksudnya? Alah dokter umum nuwun sewu. Kadang ada salah satu oknum dokter umum kuwi sing skandal karo pasiene. Ada hubungan dengan pasiennya. Tapi nek dokter kewan sak umur-umur kalau gong tau krungu enek pemberitaan kok dokter kewan kok kasus karo pasiennya ini urung tau umum Mas.
urung tau krungu aku kasus karo pasien. Ya mergo pasiennya kewan po ya arepe dikonone to ya. Lah makanya itu dokter kewan kan lebih bagus. Oh iya. Sampeane nuwun sewu lho. Nyapone? Masyaur panjenengan teng mriki dadi guru. Ya jono. Dihormati oleh para siswa. Amin. Tapi nek nggon babakan masalah percintaan, masalah kewanitaan. Ha-ha. Itu sampean harus mengakui keberadaan saya sebagai seorang dagelan penakluk banyak wanita. Iya. Piye ambak aku anu? Heeh, ambak aku sampean guru. Heeh, nek perkara viral sampean ganteng. Ya. Tapi masalah percintaan, masalah kewanitaan, ya. Sampean harus banyak bertanya dengan saya sebagai seorang dagelan penakluk banyak wanita. Contohnya piye contohnya? Panjenengan nuwun sewu. Heeh. Seorang wanita wong wedok-wedok kaya ngeten iki bisa diidentifikasi. Heeh. Bisa diketahui dari bagaimana dia itu cinta dengan pelajaran. Loh, upamane piye Mas? Upamane aplikasinya gimana? Wong wedok iki upamane cinta pelajaran apa upamane ya? Ah. Kan pelajaran iki ya enek ekonomi, enek matematika, yeah. Bahasa Indonesia, enek dan lain sebagainya. Yeah. Lah kuwi sing disenengi apa? Kuwi kena diketarani wong wedok iki karaktere piye Mas? Upamane jajal ditakoni siji-siji. Iki. Heeh. Ki mikir dikecaki nduk. Heeh. Asmane Mbak sapa? Raras saking pundi? Kediri. Kediri iki upama ya, upama sampean ki dadi siswa SMKN 2 Nganjuk. Uh-uh. Pelajaran sing paling mbok senengi iki pelajaran apa? Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Berarti wong ini karakteri wong iki nek karo wong lanang kuwi setia, Mas. Loh. Apa hubungannya bahasa Indonesia karo setia? Karena dia dengan menggunakan bahasa Indonesia walaupun banyak sekali bahasa daerah, tapi dia lebih mementingkan bahasa Indonesia. Walaupun banyak laki-laki lain yang mencintai, tapi dia tetap setia kepada suaminya. Oh. Kuwi nek bahasa Indonesia mesti wonge? Wonge setia. Senengane bahasa Indonesia mesti wonge? Senengane setia. Karakternya seperti itu. Umpamane bedone, umpamane senengane pelajaran liyane. Iki Mbak. Lare konone. Mbak sampean asmane Mbak sinten? Patricia. Mbak Tricia. Ya, pelajaran yang paling sampean senengi niku pelajaran apa? Biologi. Secara unsur-unsur bios dan logos, Mas. Karena biologi itu adalah ilmu tentang tubuh manusia. Iya. Berarti Mbak Beatrice ini cara mbok rabi senengane meteng. Perkarane senengane pelajaran. Pelajaran biologi, oh, apalagi dek nek pas pelajaran reproduksi, dek iki paling seneng, Mas. Oh, ngono ya. Nek biologi. Biologi. Nek bahasa Indonesia setia. Bahasa Indonesia orangnya setia. Nek biologi. Biologi itu orangnya senengane meteng, Mas. Iya. Iki lho rapi urang taun no, mesti manak enek 5 ngono. Oke men to. Lho, reproduksi Mas. Iya. Biologi. Nglerek kronane menen. Nglerek rene. Mbak, sampean Mbak sinten? Enggar. Mbak Enggar, anu to, acara sing endang to sampean? Heh to. Selingkuhanipun. Sampean Mbak Enggar cara sekolah, misalkan sekolah, sampean pelajaran sing paling mbok senengi pelajaran apa? Basa Jawa. Basa Jawa? Nggih. Berarti niki wong lugu. Oh. Termasuk wong wedok sing apus-apusane penak. Kok iso seneng basa Jawa, kok iso apus-apusane penak? Karena basa Jawa itu adalah basa yang lugu. Oh iya. Basa yang lugu. Basa Jawa itu basa yang lugu. Artinya wong wedok sing seneng basa Jawa niku apus-apusane penak, Mas. Oh. Cara sing lanang dhuwit ndelekne dhuwit nek kok kene, nek kene gak mungkin konangan, Mas. Oh. Aman pokoke. Aman ya. Nggih, pokoke wis sampean kei dhuwit piro wis gak mungkin dhek protes. Nrimo. Nrimo ing pandum. Kuwi momo murid senengane bahasa Jawa. Jawa. Mesti lugu ya wong. Lugu. Berarti aku gurune basa Jawa berarti super lugu aku. Super lugu, Pak. Sampean saking lugune, sampean tekan saiki gong duwe pacar. Lugu. Lugu, Pak, sampean. Lugu, ya. Saking kepolosan, kelugune dan penonton meresponne mergo percaya nek jare wong e lugu. Betul. Aku tedak wong wedok sithik wis gendredeg, wis rawani. Cocok-cocok. Rengetku wis agrontol-grontol. Betul. Aku tedak wong wedok sithik wis wedi, Mas. Nggih, apa meneh ditemek? Heeh, wedi. Nek ditemek masa wedi. Wedi terus? Wedi terus ngamplok. Ya ora wedi. Bareng, bareng nakal. Ora. Pak guru gak bareng. Nggih, mboten. Mboten. Maksudnya ya terus sedal. Bapak pesek. Cara panjenengan kula wenangaken milih cara pelajaran. Sampean milih pelajaran sing paling mbok senengi pelajaran napa, Mbak? Menggambar. Enek pelajaran menggambar. Seni
seni budaya. Oh, seni lukis. Oh, seni budaya. Wah. Kriteria kepribadian orangnya seperti apa, Mas Yudo? Wong modal wong wedok kaya ngene iki, Mas. Ngene iki nek dirabi karo wong lanang ngelamak. Wani karo wong lanang. Hubungannya apa seni budaya, seni lukis karo ngelamak? Lho, senengane gambar. Wong lanang senengane digambar, Mas. Kono-kono, nang mergahe kono lho ning omah. Eh, wah apa kowe? Bocok krungu sambimu ngono. Wong ngono digambar. Ngelamak ya. Gambar karo wong lanang pokoke ning ndi ning ndi kudu pamundutane, permintaane, kemauane kudu dileksanakne. Berarti kesimpulannya semua sinden, semua orang ya. Yeah. Semua orang iki senengane pelajaran apa iki iso menggambarkan karakter, menggambarkan kepribadiannya. Kepribadian karena itu termasuk ilmu psikolog, Mas. Oh iya iya iya, psikolog. Gak paham, Bu, Bu. Nuwun sewu, Bu. Sampeyan gak saya, sampeyan ra tau sekolah ana. Hei. Yo aja to kabeh siji ditekoni kabeh yo ditekoni. Jaman dhek sekolah ki mung SR 5 tahun tok sekolah rakyat kuwi dioblak-oblak karo Jepang. Sampeyane kok tak sia karo aku to? Lah. Sawangane nek nak ora seleneng iginya ta? Yo ora ginyo-ginyo. Maksudnya siji ditekoni nek ditakoni kabeh nggih Bu nggih. Kabeh ditakoni aku kok ora. Ya karepku ki ya ora mban cinde mban siladan apa ditakoni siji ya ditakoni kabeh tapi nggih niku ya mbok eling karo umur to sampean. Ya ora, aku ya sekolah. Ya saya tekonana Mas. Ya tau sekolah entek pirang-pirang kolah lho Mas. Lho, maksudnya sekolah kok entek pirang-pirang kolah? Lah ngelak terus diombeni ya. Oh sekolah-kolah to berarti. Nuwun sewu. Senengane apa? Par sinem parijete. Nggih. Menawi badhe anu kepareng panjenengan diwenangaken sekolah melih, nuwun sewu cara pelajaran ingkang panjenengan senengi pelajaran apa, Bu? Pelajaran pertukangan. Apa? Apa enak? Sepertukangan. Oh, prakarya P5, prakarya ini pertukangan sampean. Iki wedok tapi jiwane STM deh. Jelas, Mas. Nggih, oh pertukangan nggih. Tukang masak, tukang rias, tukang nyeneni, tukang nyadu, tukang maido, tukang nyacap. Nggih. Wis komplit Mas, pokoke rasa mbok rabi Mas remuk kowe kok. Rumah saku kok. Tukang apa-apa lho dhek malah kadang-kadang terakhir dhek tukang pukul barang kok. Kadang nggih tukang tinju. Iki jane bojo apa preman lho iki kok iso. Tapi benten kali ingkang menika. Ayo dilerek menika. Aku diaturi jumeneng. Ayo no, Mbak Lalati lah. Sebab duduk. Juroyo-royo ibaratnya kaya wawan utawa gegodongan ngerembuyung tansah ijo royo-royo di tepungke karo warga mriki asmane sinten daleme pundi terus matine jeng nopo kok iso matine barang lo ngampun masane balane moloekat nopo pripon matine mik niki lho Mas. Oh matine mik ya iso Derek Pitepangan, kula Lala Atila saking Klaten Jawa Tengah. Klaten Jawa Tengah. Nggih. Niki juga menempuh pendidikan loh Mas. Pendidikan jenengan tanya. Sampeyan nggih menempuh pendidikan. Nggih. Wonten pundi? Wonten Universitas Gajah Mada. Wah, kula sebelahnya wonten Gajah Duduk. Jurusannya? Jurusannya pun apa Mbak sampean? Sastra Jawa. Sastra Jawa. Sastra Jawa. Lah, kula mendhet sastra Pairin. So sastra Pairin. Napa niku? Lah maksudnya gurunipun sastra Pairin. Oh, ngoten. Nggih. Panjenengan asli saking pundi? Saking Klaten. Saking Klaten Jawi Tengah nggih. Nggih. Wah, panjenengan nuwun sewu lho kok mboten maido, mboten nyacat. Lah pripun? Untune kok sampean pasang pager niku ben napa lho? Bojoku kae untune dipasang kawat ini malah tonggoku ngeteri semen wedi botok so malah bangun lho ya itu biar rapi Mas. Oh, biar merapikan lan nggih niki wau lho nggih kedokteran wau nggih dokter gigi sakmenika orto. Oh orto gak paham sampean orto gak paham orto paham mboten orto orto nang anu itu pakan manuk kae jenenge kroto ya Pak Guru. Kroto ya orto masa kroto ini nguntung
Orto ya ya. Orto. Salam dulu Mbak Lala. Salam panjenengan. Nggih, saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, yang di sini masih semangat? Masih. Oke, mana suaranya? Jen. Jen. Luar biasa. Ternak bebek. Iki mayoritas wedok. Perempuan nggih. Ayo ngerti juwedhe ngene saking akeh murid wedok. Lah pripun? Pawesing jan. Sampeyan iki lho, kok ya wis. Ono cedak musola sing rum dadi ora laku. Mriko to? Nggih. Wis jan, mula kok Mas Akbar betah ya ngerning sekolah. Mas Akbar e. Napa? Napa? Ora tau ya. Ora neko-neko ya lugu polos. Mosok lugu. Modelnya nyepelek nih ngatas. Masuk lugu. Niki Mbak Lala, niki ulang tahun ke piram. Tapi roh Mas Dok. 47. Nggih. Mendoakan apa Mbak? Mendoakan apa untuk SMKN Dua Nganjuk? Wah. Bu Yatini sik kepareng lenggah pas sekolah. Hebat Bu Yatini. Ibu Dokter Andes Yatini. Dokter Anda. Dokter Anda. Yatini. Magister Sains. Sains. Nggih leres Ibu? Nggih leres. Padha kacek ya ora adoh karo aku. Lah jenengan apa? Bertitel. Oh, titel. Cak Yudo SHMM. Sarjana Hukum Magister Manajemen. Salah Mas. SHMM I Sarjana Hiburan Murah Meriah. Udah gelan terus mendoakan apa Mbak? Mendoakan apa? Semoga SMK Negeri 2 Nganjuk selalu menciptakan siswa dan siswi yang berintegritas. Amin. Menjadi siswa dan siswi yang sukses. Amin. Mencerdaskan bangsa. Amin. Membanggakan orang tua. Amin. Dan berguna bagi siapapun. Amin. Luar biasa. Wah, hebat sampean iki ya iso ndongakne kanggo apa ki siswa kene semoga bisa menjadi kedepannya menjadi generasi bangsa masa depan yang beradab dan berprestasi. Amin. Luar biasa. Iki sampean ngaturke apa kanggo bapak ibu kene arep bawa menyelam sambil minum air ya. Enak es teh. Enak susu. Nggih, menyelam sambil minum es teh. Minum susu. Maksud e ki guyonan karo tetembangan. Oh, ngaten. Oh, alah nyanyi karo upama siramu sekar melati. Maksudnya diselani, nembang guyon. Oh, Mbak menawi wau sampun wonten pamundutan. Oh, dereng ning kula kepengin nyicipi swanten panjenengan bawa riyen kagem salam pembuka. Sami kalih kula nggih kepengin nyicipi swanten panjenengan bawa rumiyin. Aduh. Kok tersamun. Heeh. Napa? Badhe merdeka mawon, Mbak. Napa? Merdeka aman. Pelek 6 nggih, Mas. Oke, siap, Mbak. Mangga. Sing gampang, Pak anu sampun anu. Mun sehat. Sinten? Oh Pak Bandi ta? Mboten Pak Bandi. Oh Pak Bandi, nggih. Pak Bandi mari yo bandule gedhi dadi. Bandul napa niku sing gedhi? Bandul kalung. Oh, ala tak kira bandul liyane. Mboten, Mas. Bu Yatini Mbak Lala nakal. Iya. Mboten, Bu. Kula sing ngajari niki kakek. Kakek untumu pecah. Kok pecah pripun to nek ngeten iki? Kowe karo aku ya sak umuran. Lho kok saged sak umuran? Paling kacek-kacek ya sekitar 2 dino kowe. Wong Mbak Lala jek menik-menik kaya ngono kuliah UGM kok sampean wis. Sampean kelahiran tahun pira? 2003. Larang iki 2003, nggon kula 2000 entuk songo. Wong tahun kelahiran kok malah rego lho. Kaya gorengan. Mangga Mbak Lala. Mangga Mbak Lala. Mingkar mingkur rengang koro enak ya ini bawa pocong ini jan pangkur mingkar mingkur kok iso cong iki lho iso pocong pangkur aja ngisi-ngisi lho aku guru bahasa Jawa lho niki nggih sari maca pat kudu mung masahi nggih Pak Guru nek mingkar mingkur ing koro kuwi jenenge pangkur iso pocong nggih Pak Guru iya sampean ngono lho Mbak nggih Pak Guru nggih Pak Guru ya terus akarana
tenan maradi siwi. Nak suarane nak wong ejek enom ayu suarane nak kaya kaya anake sampean anake Mas Yudhan iki nggih swantene sing wedok kae ta? Sing wedok niku. Menyek kowe. Lho swantene lah kaya Mbak Lala nggih. Kae bisu kok. Sebisu dipamerne. Lanjut lanjut lanjut. Ora kaya ngono Adik Guru. Aku dadi Narada aku. Perkinjung perkinjung. Pak Pomo Warudaya. Ora ngono Adik Guru. Wis ya. Pak Guru wis Adik Guru. Lah aku kan Narada. Oh iya Narada. Terus Sinabung resmining kidang sinubung alah iya ya kok sinubung sinukarto nggih karto karto bisa diganggu lho Mas ora Mas karto jimin nggih, Karto Jimin. Presiden Amerika Serikat Jimmy Carter, kae asline jenenge Karto Jimin. Terus. Sinopa. Sinokarato. Tining ngilamu luhung ya kang tumrap neng tanah Jawa kang tumrap neng tanah Jawa bareng karo Mas Ida agama-agama ngaji agama-agama ngaji ta lah agama-agama ngaji ya iya iya jane rapal aku ya. Agama-agama ngaji ya iya iya ah dikira rapal agama-agama ngaji to iya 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 ngeleng lancar sili sak mrono yuk satu saya ambil suara saya teman ambil suara satu sampai dua tiga ya bener bener babmu lo babmu lo ya satu dua tiga dipasne larase nadane dipasne sampe aja melo-melo to Mas peh guru terus marai kancane bangke to lho aku ki bener ne agomo agomo bener bener Mbak Lala Mbak Lala agomo ayo agomo ya ya satu dua tiga Mas bisa menang pra kowe saya ngomongi sapa Mas sabari lo ganggu iki gara ending to lo ya wis aku mendhep kono ganteng menangan iso dari orang lama ya Pak Guru yuk aku mau satu dua tiga oh cangkemku banget oh eno oke aku wisora wisora cici loro telu malah satu dua tiga ya aku mau ageming aji sip iso ngono kok saged kula niki didawahne napa dawah napa mangga wes meh rahina oke siap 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 wes meh rahina wes meh rahina hele buka napa niki mriki ya buka terus sahur to poso ya ya wes meh rahina
tembang menika nggih kula kentunaken dumateng seluruh sutresna budaya baik yang menonton di lokasi maupun live streaming Mas Ida. Nggih spesial kagem ibu kepala sekolah jajaran pengajar utawa guru wonten SMK Dua Nganjuk sedayanipun wilujeng midhangetaken. Iya. Lanjut. Oke, oke. Monggo pe sutresna budaya kayak penyiar radio moga sakit dados janji saya tombol kesel disiarkan langsung lumantar tembang ini selesai menawa masih ada murid-murid yang mirsani disuruh naik tiga orang nanti kita kasih pertanyaan. Oh siap, aku ngasih hadiah mau. Oke, siap. Tapi sebelum itu nanti ada siswa yang berprestasi mau menyumbang lagu dulu. Oh gitu. Habis ini. Oke, yuk dimasukin riin. Terus ada salah satu siswa yang berprestasi, prestasinya tingkat nasional membanggakan nama harum SMKN 2 Nganjuk untuk bisa menghibur malam hari ini. Oh, siswa yang berprestasi. Berprestasi. Ya, nah, penasaran aku. Oke, penasaran sih. Ditelaski. Ya. Monggo pe
wonten mriki rumiyin karena wonten siswa berprestasi tingkat nasional yang membawa harum nama SMKN Dua Ngawi. Nganjuk mentang-mentang SMKN Dua Nganjuk ikut menghibur mencairkan suasana malam hari ini. Ya disambut Mas Ida karo Mbak Lala diparengaken nggih. Monggo dipun sepati untuk siswa berprestasi tingkat nasional SMKN Dua Nganjuk. Manut-manut monggo. Monggo ya sepati ta. Siap. Yo. Kaya ngopo siswa? Mulang ning kene ya ora enek sekolah tapi ya ora eneki siswa sing ngene iki. Lah sampean rapal kok ngene kok siswa berprestasi lho. Berprestasi Mas. Berprestasi kok ngilani ngene. Aku mau aku sampean iki dadi guru ning kene akeh pirang dina. Lho lho. Lah wis sampean dadi murid kene wis pirang tahun Mas? Lho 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 lho. Kowe ngerti tak omongi? Siswa sing bareng aku ning kene saiki wis dadi guru, dadi polisi, dadi DPR. Lah kowe kok malah jeneng kene? Lho, aku iki pancen berprestasi ora entuk metu kok kene. Oh, dienggo ikon. Nggo ikon. Mergo saka saka berprestasi. Oh. Apa prestasine apa ya? Kowe iki lho. Prestasimu lho apa? Prestasimu. Prestasine dicetek sik mriki. Mriki. Tak tak. Siswa berprestasi. Iya. Prestasimu apa ae, Mas? Loh, gelut nomor 1 aku. Apa, Mas? Tawur lho aku nomor 1 aku. Tawuran. Lho, buktine apa? Lho, iki lho. Kena bacok pedang iki lho. Jahit 12. Iki lho, Mas, dijahit 12 tenan lho, Mas. Heeh. Oh, iya, jujur Mbak Lala. Iki lho. Jahit 12 iki lho. Wih. Ora ngerti aku ning kene iki geng. Geng apa, Mas? Geng ya. Ya ora enek sis SMKN 2 iki ora enek ngono kuwi. Enggak ada tawuran geng. Enggak boleh. Maksudnya sing dikarepne Mas apa ki Mas Akbar? Prestasi akademik. Paham ora kowe? Prestasi akademik kowe tau juara apa ngono lho? Juara terus Mas kene. Juara apa? Balap karung nomor 1. Terus tarik tambang nomor 1. Kuwi akademik opo? Akademik opo? Penting juara 1. Contohnya akademik contoh-contoh. Juara akademik iki juara lomba matematika. Alah wis biasa. Sains. Alah biasa ngono. Matematika? Alah biasa kecil aku. Lho. Kaya kecil lho. Kok iso kecil maksudnya matematika mbok apakne? Tak apal, tak pangan no. Oh. Matematika tak pangan. IPA? Tak pangan. IPS. IPS tak pangan aja meneh kok IPA karo IPS. IP kuwi lho tak pangan. Lambene. Ora Jawa. Modele dadi guru lagi pirang dino kok iso model sombong. Lho, ora sombong. Tapi kan aku apa murid kene? Iki murid kene iki saking prestasine gak diunggah nih Mas. Nganti kon kanca-kancane angkatan ki wis dawur telo. Nah, iki tetep nang kene. Sing salah kuwi kepala sekolahe. Kowe kok nyalahne Bu Yatini iki lho. Kayak ngono kok diangkat dadi guru nang kene lho. Lah kok iso? Apa yo pinter wong kaya ngono kuwi lho. Iki murid kurang ajar Mas Yudha. Kurang ajar we. Ngelama. Dadi guru iku kudu pinter, kudu cerdas. Heeh. Lho sampean dadi guru cerdas ora? Cerdas no. Nek cerdas tak takoni. Mbok takoni apa? Perdana Menteri Amerika? Yo ora lah ra roh lah. Perdana Menteri Uni Soviet? Lah ra iso. Moden Thailand? Yo. Kami tuh Irak alah rapal kaya ngono dadi aku ning kene mulang basa Jawa hubungane apa karo Perdana Menteri Autobiya kudu ngerti lagak roh ki lha kuwi Irak enek modene lagi masuk Thailand enek kami tuwane lha nek Mbak Lala karo Mas Ijo bagimu pinter lho pinter kene sing kula tes iki sampeyan kuwi mergane kono sing dadi guru sing dadi guru aku ora terima kono gede ana ora ketang sithik sik sampean sik abutek heeh saiki sampean kula bedheki kono-kono ra iso heeh tak
sakte bab desa ya sing gampang-gampang. Ya ya desa piye? Sampeyan roh sapi to? Sapi roh no. Telek sapi apa? Ya klethong. Telek wedhus, lincung. Serintil. Telek pitik, lincung. Bener. Heeh. Apal to? Cerdas, cerdas takoni. Heeh. Tapi takoni kono-kono ora ngerti. Lek masalah telek kok apal. Berarti guru iki sing dipikir mung telek. Telek tok. Aduh aduh sendal-ndal kowe aja-aja mematukan menjatuhkan Mas Akbar lho kowe. Kowe menjatuhkan Mas Akbar lho padha karo ngono kuwi. Kenyataan ra iso. Kenyataan piye? Ora iso jawab. Jajal to pertanyaane piye? Perdana Menteri Amerika? Ah, alah lah ra iso lah lah lah. Mudin Thailand? Ora iso. Kami tuwa Irak. Ora iso. Irake pene dusune to nek kami tuwa. Ora iso. Kudu iso. Lho apa iso? Nek bab desa. Heeh. Samen roh sapi. Sapi. Telek sapi. Lethong. Telek wedhus. Srintil. Telek pitik. Lencung. Lah, mula kuwi kula tekoki kono-kono luar negeri nang mudeng. Sing mbok pikir ming telek. Tok. Berarti Mas Akbar dalang telek. Hei. Tak mbablok kowe. Sebrono iki. Iki. Kok iso ngelare kuwi lho kowe iki lho kowe. Lah wong sing dipikir ya ming telek. Sik nuwun sewu. Tak ewangi Mas Akbar. Ya ewangono. Jangan sampai malam hari ini sampean harga diri jatuh. Yo. Karena panjenengan itu ditulak kanggo warga siswa kene. Betul. Nggih, leres. Ning ngelokne Mas Akbar sing mbok pikir guru telek. Sing mbok dipikir apa ae? Sing dipikir telek. Telek tok. Telek tok. Sik saiki aku takok. Heeh. Kowe wis tau mangan soto? Tahu no soto mangan bakmi tahu? Tahu bakmi karo soto enak ndi? Enak soto sebab no. Sebab tahu mangan soto tahu mangan bakmi iso bedakno rasane. Pecel karo sate enak ndi? Ya enak sate sebab sebab tahu mangan sate tahu mangan pecel iso bedakno rasane. Lah bakso karo telek enak ndi? Ya enak bakso sebab sebab tahu mangan bakso ya tahu mangan telek. Makasih Mas Jo. Makasih Mas. Mas Akbar mung dipikir ku malah mbok pangan. Halah halah. Monggo lho Kang Mas telek, monggo lho. Piye to ki mung aku mangan telek to. Ngono wiwe jenenge menjatuhkan harkat dan mas, martabat Mas Akbar. Sebagai siswa yang berprestasi tunjukkan bahwa kamu punya prestasi. Coba menyanyi kamu duet dengan Mbak Lalati lah. Okay. Bisa apa tidak? Lagune sing lagu kalo Lintang kalo. Satu lah Lintang. Lintang Halo. Lintang Kairo lho. Eh, Asmoro. Asmoro. Asmoro Lintang Kairo. Bisa tak kowe jajal? Yo iso no. Ya, jajal. Musik. Musik. Lho. Ya pakai musik biar hebat ya, Mas. Yo pakai musik biar hebat. Ral kanggo ral. Iki lho dicopot lho malah. Aduh. Kaya ngene kok berprestasi lho. Iki kembar karo dalange ya. Lah monggo, lah monggo iki mengapa iki? Mbok semir apa iki? An putih. Heeh. Lah kayak kok jauh mau pikir telek dan aku dulan rambutnya dulan kira rambutnya kayak apa gitu kira rambutnya telek tok ben kau nengok di lengah tak tangan nih wih dulan SMA ini lambang di tutupin dah tutupi ya jangan tes nada musik musik wong ayu gapas sih lo jane rapas sih lo eh neng kene ekstra ekstra musiknya maju lo ekstra musiknya maju guru tari enek kok cangkeme rapas jae roh siswa prestasi kono don pemusiknya minder minder koyok cangkeme to sing bosok nyalane ayo terus terus wong wong ayu tresnamu sasroning batenku enak sarane sik mbak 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 oh belum sakmono iki koyo kurang dhuwur to nadane oh kurang tinggi ya mas sithik mbak sunggahno sithik iki naik lagi ben luwe iki tadi nadanya apa mas ini tadi F F oh berarti G G G G G apa powernya biar keluar ya G G G ini cek kendean ora sik iki lho G G G ora paham nada karo wong main itu tiwas kleru ora paham nada tiwas kleru ayo nang G G yo wong ayu ta tresnamu kinar ya ya ora anu mas biar powernya lebih keluar lagi oh, berarti unggahane meneh Mas, semen unggahane. Mergo nek semen emang tertekan tertekan. Tertekan. Enggak metu, enggak tertekan karena biaya hidup tertekan. Nih, tertekan deh. Lha wajahnya tertekan to gitu.
Wong ayu. Pas nih dah. Wong ayu. Ora pas. Gak pas iki. Wong ayu to. Wong ayu tresna mu. Biar mateni aku no piye. Eh sangel. Angel. Angel angel. Ganti set. Opa enak, opa enak nade Z. Nade Z iki lho. Kene. Ya umume berarti aku ya ora roh tenan. Ya ndak, dadekne, dadekne. Sak lagu terus siswa-siswa diunggahne. Oke, siap. Dalala. Langsung Mas Rasa anggo roll. Roll, roll. Roll seto, roll. Ora ngerti. Nang roll sing ora iki. Rasa. Ora sah, ya wis. Sowan. Yo, coba kaya melintang asmer. Yo. Siswa berprestasi teng mriki. Heeh, ana murid di pada murid ya. Berapa Mas Akbar? 3 saja. Ayo yang berani. Murid yang berani naik di atas panggung. Yuk silakan dapat hadiah dari Pak Akbar. Yuk silakan. Ayo sing wani. Ayo murid. Ayo. Ayo. Dari jurusan tari boleh, dari manajemen boleh, perkantoran boleh. Ayo. Akuntansi. Akuntansi. Ayo lanang juga boleh, kayak sekretari. Ayo. Ayo. Kurang satu. Satu lagi cowok boleh. Ayo sing lanang. Kene nduk, muga kene nduk. Nduk, muga nduk. Bayuh kowe godi men anake sapa kowe iki? Ayo satu lagi yuk. Sapa wani? Ayo siapa? Eh Mas. Ya kowe. Waduh. Mik. Nah iki nduk, mik nduk. Ditanya nama jurusan kelas. Oke, oke. Iya. Sini. Ini namanya Mbak siapa? Anu nanyanya pakai nada dong. Oh gitu. Kamu namanya siapa? Ayo. Tung tak dentul. Eh, kau iso ngunjuk nang panggung itu. Malah cekakaan di cekoi jenenge kau iso. Yang biar ini kan sekolahan elit, ya. Tidak sekolahan yang nyeme-nyeme. Nyeme-nyeme harus pakai nada. Pakai nada dong. Harus bisa yang jawabnya. Kamu namanya siapa? Nama saya. Alah. Nama saya Subaidah apa sapa ngono lho. Ya gitu ya. Bisa ya? Bisa kan? Awal. Kamu namanya siapa? Nama saya Uci. Mbak Uci, kelas berapa? Kelas 10 di PP3. Kelas di PP3. Kelas di PP3. Angel masih angel, Pak. Namanya siapa tadi? Uci. Kelas 11 di PP3. 11 di PP3. Ya, guru favoritnya siapa? Banyak. Okay. Diulang Pak Akbar apa enggak? Enggak. Aduh kasihan enggak ngulang sampean. Tapi setiap hari ketemu kok. Setiap hari ketemu. Yeah. Pak Akbar orangnya baik enggak? Baik. Baik sampean sangoni lho muni baik. Tenang ya lho. Satu-satunya ini siapa Mbak? Siapa ini kamu kok kuru banget? Dagingnya lho selehna kuwi saiki. Namanya Vira. Kelas berapa? Kelas 11 jurusan seni tari. Oh jurusan seni tari berarti bisa nari ya? Sager. Ya, insya Allah nanti tak tari rabi. Tak tari. Tari juga toh. Sing cowok. Sing cowok. Namanya. Rizal. Kelas 11 tar. Jurusannya? Seni tari. Sama kelas Vira. Kelas 6. Majur. Iki SMK. Lagi nang SMK salah rebu nek aku. Lah sampean jurusane? Aku juga orang jurusan kok, Mas. Apa? Bengi juga komputer. Awane? Awane cekel polisi. Majur. Maling jenenge kok iso. Amin. Ora apa-apa. Wong maling aku setor yo rene. Uji. Aku coba ada pertanyaan dari ada pertanyaan. Pak Akbar. Ada pertanyaan. Sebutkan 5 saja nama wayang, sembarang bebas, 5 saja.
Apal. Sebutkan lima wayang. Wayang. Bebas. Eh, ora oleh takon-takon. Takon-takon kok ngerepek. Semar. Arjuna. Pandowo. Wei. Oh ya bener wis, pas bener Pandowo 5. Bener kuwi. Wis bener. Wis langsung 5 kuwi bener. Semar, Arjuna. Terus. Sengkuni. Gareng terus satu lagi. Petro. Ya. Oh. Apal ya. Langsung ki. Diparing Mas Akbar. Dinggo jajan ya. Heeh. Karo hanungan kunci iki sangu nggo jajan. Aku nek karo wong wedok raisonan. Raisonan, Mas. Tenan raisonan. Tenan pokoke percaya aku. Raisonan lan. Heeh. Wis rada rene wis oleh. Rada rene. Wih, ini mas, kayak pertanyaan sing ngongel mas. Kamu kok, ini anu tau tari toh? Tari? Dites tari toh. Oh iya. Pertanyaan itu, Pak Ido. Dengan tes Pak Ido. Jurusan tari, sudah dikasih tari anu gambyong sudah bisa? Sampun. Gambyong sudah bisa? Sampun. Coba anu sak sekarang nih mas, ben gambyong coba sak sekarang. Buka saka benang, lung. Oh iya. Ayo. Sak sekarang. Sak sekarang nih. Yo. Wes. Lah aku ora ngerti nek kemudian apik gambyonge. Apik gambyonge. Langsung enggak usah pertanyaan. Langsung enggak usah pertanyaan. Sangoni ae. Sangoni, nah, buat jajan. Nah, kita ada gantungan kuncinya. Gantungan kuncinya Pak Dalang iki. Oh iya. Ini gantungan kuncinya ini asline kuwi dicilikne dadi iki. Lah, sing siji sing coba sing ngetes Pak Yudo. Oke, ke sini. Sampai jeneng mulai. Ayo. Rizal Aditya Pratama. Jurusannya tari. Star seni tari. Seni tari toh. Langsung ikon joget serampat mas. Boten saged. Lho iso tari ku. Boten. Lho kula boten saged. Lah diwarai tari apa kowe? WC. Kula bolos terus ya, Pak. Wah. Wedi kancaku tenan. Agak oke. Boloku mbling ya, Pak. Awake dhewe metal ya. Metal. Hei. Rasa mlebu le, sesuk rasa mlebu. Mabuk ya. Ya cok bisa ning kowe nek kancane. Kowe jurusan tari wis apa ulang apa? Nggih nari-nari niku. Apa contone pamane? Tari gambyong. Lho gambyong padha iki mau. Bisa berarti. Mboten saged. Kula bolos niku, kula tilem. Lho, tilem. Padha aku. Cak metal ali metal. Agak oke. Sesuk aja mlebu. Hei. Dal iku tak tonyo lho iku. Kok marai elek. Berarti nari gambyong gak iso. Nggih. Apa sing tari liyane sing iso e? Mboten saged. Apa? Ganongan. Mboten mboten saged. Sak isamu. Penting iso ya. Iso mesti iso. Prenek sing iso. Mboten enten. Prenek sing iso padha aku. Meta. Weh, iki jan goblok. Kowe iki yo lu kok iso. Lah kok ndek kanca. Nek anu ben ngene, joget serampat ben diwarai karo Pak Mondol. Dicontoni sik. Dicontoni karo Pak Mondol. Kowe mundur sik. Mundur sik. Dimati ya. Serampat dimati. Mas yo murid makale tapi niki tarine untuk status, Mas.
100 tapi no tapi kancane 1000 kok. Ya selamat ya dimati Mas Rizal kelo. Iki buat kamu Mas. Terima kasih. Wis termasuk bolokku tenan lho. Bolok. Jan goblok. Wis duduk. Terima kasih. Makasih Mas, makasih. Oke, hadiah kurang siji neh wis. Sopo ya? Si Tongkas, ayo. Terima kasih. Ayo si Tongkas, ayo. Satu lagi. Oh, iki enak. Iki pinter ketok iki. Iya. Ndang nggo ketoke urang. Ketoke anggar kulit ireng kok pinter ketoke. Kaya kowe putih-putih kok. Ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing penting lah ya salam sik. Betul. Iya. Namanya? Namanya. Wildan Andika Priyatama. Kelas berapa? 10 PPLG 2 PPLG ya PPLG apa? Bakul LPG ngawur cekok mending ngawur ya PPLG apa Mas? PPLG apa Mas? Ini jurusan anyar gue lo komputer oh komputer gym ngejim olahraga ngejim oh orang pagak kleru itu aja judul gitu iya tadi bisa ngejim apa pertanyaannya? Pertanyaan ini adalah hari ulang tahun SMKN 2 Nganjuk yang ke Nganggumik 47 ya betul kalau provinsi Jawa Timur loh saya provinsi Jawa Timur yang keberapa ke 70 9 lah pertanyaannya siapakah nama suami Ibu Yatini tidak tahu hubungannya ulang tahun kalau itu suami ini Bu Yatini lah kan kepala sekolah kene Mas ayo laki yang daro tuh cak itu oh iya si apa ya pakai ngawur ngapa aku yang ngawur banget nyanyi lo gini ya sama nyanyi oke bagaimana kalau nyanyi Mas anu esa anu sak rap ngono rap coba lagunya apa sih lagunya apa rap ngono lagunya apa heh opo jane sih yo lengkap mau sak rap tok yo ndak penak oke oke awake dhewe iki bolok oke los dol sing penting padha gobloke yo mah aku nek goblok iki pinter salah iki ora kaya cah kemeng iki ya coba sarambane sarambane sarambane
Iya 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 iya. Ya. Tris Tris Tris. Niki Pak Yupan Astabrata saka jalan Mas Tris lho Mas. Mas Trip. Oh Mas Trip. Mas Trip pergi bote Mas Tris. Ya. Ya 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 pujane sih. Hebat iki suarane mesti apik. Apik mesti, mesti apik. Tapi rupane sing gak patah apik lho. Enyak, enyak, inginnya iki. Mondol iki lho. Mondol iki lho. Rupane. Wong ngarani aku. Heeh. Ya Mas, Mas Tris. Api. Ya kasar terakhir ya terakhir iki tembangan anu iki to 1 2 3 4 ayo lek rasa-rasa iki mah kok panggah ayo jumeneng seperti seperti yuk bersama bersama ayo bersama mundutan niki Mas Ida. Nggih. Lumantar WhatsApp saking guru mriki nggih. Siap. Anu Taman Juruk. Taman Juruk, di bareng-bareng ya. Siap. Gerakane dikompakne, Cok. Oke. Monggo garap musik dan gamelan. Katur para pamirsa Sutresna Budaya, khususipun pepunden Bapak Ibu guru yang tasih lenggah. Monggo yuk digarap sak jose. Yo. Thank you.
Allahu Akbar. Ketemu ono season 2 patet songo goro-goro intermeso Mas Gareng Dik Bagong. Heeh, Truk. Iya Mas Petro. Heeh. Alhamdulillah wiwit saka jam 09.00 nganti saiki jam 02.00. Awake dhewe nyambut gawe karo sak kanca Sanggar Seni Asta Bratatan Sapinaringan gangsar lancar ora ono alangan satunggal apa. Heeh. Iya. Aku nate maca pulangi saka para sarjana ingkang sujaning budi para pinter nate ngandharake babakan bekti limang perkara. Bekti limang perkara. Antarane siji apa, Truk? Bekti limang perkara menika menawi ditindakaken kanthi bener becik, fa insyaallah menungso kala wau bakal slamet donyane nganti tekan akhirate. Bekti limang perkara apa wae, Mas Petrus? Setunggal. Nuwun iki menika bekti marang Gusti ingkang murbeng dumadi manut kapercayan kang sarta kapitayanipun piyambak-piyambak jernyatanipun menawi hubungan sosial utawi hablum minannas agama sedaya menika sae agama sedaya menika becik ning sing ala kuwi menungsane ngono Dik Petruk nggih mergo agama A karo gama tembunge A karo gama A kuwi ora gama kuwi rusak. Sopo wong sing bener-bener nglakoni agama nindake apa sing dadi kewajibane ngedoyo apa sing dadi larangane Gusti Allah fa insyaallah ora bakal kesurang-surang uripe manjing ana juranging kasangsaran. Ngono heeh. Kuwi bekti angka siji nuwun inggih menika bekti dumateng Gusti ingkang murbing dumadi bekti marang agama. Angka loro apa, Truk? Angka loro nuwun inggih menika bekti marang wong tuwa sekarone becik romo becik sibu mula dadi pepeling aja pisan-pisan mani karo wong tuwa mergo enenge kuwi-kuwi ya mergo saka bapak lan sibu wong sokabat nabi wae tanglut karo Kanjeng Nabi. Duh Kanjeng Nabi sapa sing pantes kula bekteni? Kanjeng Nabi ngendika ibu nganti ping telu lagi bapak. Mula sapa bae sing wani karo wong tuwa dadi jambu mente ya, Truk? Heeh. Mula sapa wae sing sak adi-adiku sing sak anak-anakku murid-muridku kuwi mumpung yen isih sugeng bapak lan sibune kuwi bektenono mumpung isih nunggoni karo kowe mangestoni karo kowe bener gong. Heeh. Kuwi bekti ingkang angka loro. Lah sak banjure bekti angka telu nuwun inggih menika bekti karo maratuwa yen wis rabi. Ngono heeh. Mergo maratuwa kuwi sing paring kenikmatan sing jagat tanpa timbang nuwun inggih menika wujudipun bojo kuwi sing kanggone sing wis rabi maratuwa ki pindane wong tuwa dhewe iya Truk. Lah sing pungkasan ya kuwi bekti marang undang-undange negara. Sapa sing nglakoni bekti iki fa insyaallah bakal slamet donyane nganti tekan akhirate. Amin ya robbal alamin. Heeh. Ngambali atur Mas Gareng Dik Bagong ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Konjuk keluarga besar ingkang mapan wonten ing SMK Negeri 2 Nganjuk ingkang sampun paring kapercayan dumateng kula sak kanca, anggenipun paring lelipur gelar kelir gantung gong ngawontenaken wayangan paring hiburan dumateng para keluarga besar. Mboten namung keluarga besar SMK Negeri 2 Nganjuk ning para sutresna budaya sedaya ingkang di luar dari keluarga SMK Negeri 2 Nganjuk sing tresna karo wayang melu mirsani melu ndongake marang SMK Negeri 2 Nganjuk kang bengi iki ngawontenaken wujudipun HUT hari ulang tahun yang sudah mencapai umur ke-47. Heeh, ya. Ternyata nih wiwit sore bakule yokeh, wiwit sore bakule yang bludak iki dampak positif pagelaran seni dan budaya apa meneh wayang kuwi ning Kabupaten Nganjuk wis menjamur dadi nganakake acara wayangan kuwi sing diuntungne ora mung senimane ora mung sound system panggung terop ning bakul-bakul kae ya melu kerejeken melu-melu kecipratan rezeki ngono melu mengais rezeki bersama ana ing pagelaran wayang ya dadi bebarengan urung tukang parkir muragat tali rafia pirang meter wis dadi duit pirang-pirang ya Truk. Ayo ya menyelam sambil minum air geguyonan sinambi tetembangan. Mas Heru Linanta selamat pagi wilujeng injing. Selamat pagi. Wonten pamundutan mereka melati rinunce mas melati rinunce lelaki rinunce roncen bunga melati. Ayo jenengan katuran
Bowo Mas. Yo. Mbok karepen tibake. Niki abdi keramat nggih dugi. Wedan. Pak Lurah. Pak Lurah keramat dugi niki Mas. Pak Lurah keramat iki Pak Suhadi kamu kok. Lah niki niki Lurah pun tibake. Lho Lurah Guyangan ta. Nggih, Mas Paris. Sing duwe keramat iki. Monggo Mas. Kang kap tulup raron ten ma Iki rampunge ora esuk-esuk, gara-gara cukup setengah jam gue nutupne lakon. Tenan ora. Wong hari jadi tuban nek wiwite jam 09.00 kurang iso bare panggah jam 04.00 lah. Sabar. Semangat-semangat ya golek pasaran to, Le. Tuban perdana yo golek pasaran. Awake ning keramat perdana lho, Mas. Woh, berarti tetep jam 04.00. Ya tetep jam 05.00 awake. Ora jam 03.00 mawon instansi mesti. Anu geser Mbah Gople mbiyen. Iya, lanjut. Rina wangi among dadi impen. Papuntone pantas diku leib. Jare lakone jek dawa, Truk. Ah, wis tenang wae. Pokoke anggar dalange singkat critane wis bar to. Iya. Anggar dalange wis muni Bathara Guru ngangklang jagat berarti bar. Iya. Contoh iki, Bang. Lanjut. Dunungi wong manis hingkang maweh buyo. Matur nuwun. Jope Oktober kari pira to? Hari 1. Tanggal pira kuwi? 17 pira? 17. 17. Apa ana ing rungotok? Ya. Pira no. Tanggal 17 ning rungotok lakone apik kuwi Banjaran Anoman. Ya. Langgame Mbak Sri Pesek. Ya, berdiri, Mbak. Karben urat-urat saraf yang tertekuk ben kenceng kembali. Nah, ayo. Pas ora. Iya. Iya. Saya berdiri teman-teman. Untuk nyemangati kalian semua. Kamu itu favoritnya konco-konco Asta Brata. Asta Brata tanpa Mbak Sri Pesek itu bagaikan sayur tanpa garam. Bagaikan ambulan tanpa wiu-wiu. Biasa wae. Iya. Yo, yo. Melati rinonce Mbak Sri. Coba sepinten. Kaya ngapa? Sepinten Mbah Tarkun? Wedih. Semono to. Sepinten Mbah kurang mireng. Oh iya ya. Ngono nek tekon pisan kase Mbah Tarkun ngadeg aku piye sing nembang.
Yo, terus. Lakae was mrene wonten ing SMK Negeri 2 Nganjuk niku mboten baen-baen, mesti wong-wong pilihan, mesti wong-wong hebat. Contohnya anggota Sanggar Seni Astabrata juga ada yang alumni dari sini. Siapa itu? Mas Fahri. Oh. Itu jurusannya juga tari. Tari. Wah, nek nari tayub. Wah. Wape. Aja saiki, taun ngarep wae. Nah ya, lanjut. Iki sekali lagi. Terus nih nulimas
ditelas nih mbak. Iki terima kasih. Pada-pada. Wedeh. Jenenge dalang kuwi nek tekan lokasi wah iki mau luar biasa. Apa? Ning SMK 2 iki mong. Aku nek ning teko lokasi ning dinten Tuban paman. Lagi teko tek. Oh, monggo, monggo mriku transitipun Pak Dalang. Mriku daharipun monggo. Lah iki mau dilalah ning sekolahe dhewe. Oh, wekon Pak. Oh, wekoe. Wah, sambut rame guru-guru kae. Lah kok bareng buka kocone malah kowe to golek parkir dhewe. Lah ya ekspeder putih tak kira kepala dinas. Kepala dinas apa? Masane. Ora apa-apa saking rumah kete wis kaya dulur dhewe. Lah iya. Yo teruske Mbak Raras. Ini juga idolanya teman-teman. Kok saya baru tahu ya? Tuh nggih. Wonten salah satu anggota Asta Brata itu mengatakan, Mbak. Mengatakan seperti ini. Mana wis Mbak Rara sih wis sing to perwawan-perawane peduat kabeh. Estu niku. Ya jumeneng sepati mecah sepining suasana, yo. Ya, heeh. Yuk. Mas Herif sih orang. Mas Herif si Enora ya. Oh iya mboten tinggal. Nyungku nek ana klebat ya. Ah yuk nembang anu Mbak, musik. Heeh. Gedean ben kocok-kocok leren. Apa ya? Musik sing lagi in. Heeh. Boleh. Napa Mbak Yu? Bubu sing nelongso. Oke, kali sinten? Monggo. Mas Heru. Nggih, saya mengucapkan selamat Disnatalis nggih. Mas Akbar untuk SMKN 2 Nganjuk. Iya. Semoga selalu menjadi referensi untuk masyarakat luas. Amin. Doa terbaik untuk SMKN 2 Nganjuk dan juga sugeng awal warasa kagem panjenengan. Oh iya, terima kasih. Doa terbaik nggih Mas, semoga sukses. Amin ya rabbal alamin ya. Popo sing nelongso Mbak Raras. Aku gak dongakno. Hah? Sampeyan minta doa restu kali Bapak Irian, Bapak Enjenengan. Oh iya, Pak. Aku nyanyi, Pak. Yo, coba kaya ngapa? Popo sing nelongso, yo. Harapan, Cok. Mas Faris samit lho. Heeh. Pengamat. Hey. Bareng Dek Raras Mas Zero. Oke. Ken
sifatmu saiki wes beto kowe ninggalke aku ngepoti wong liyo apa rasa tresna saiki wes serno kaya lumut ing pinggir segara. Balik ning rasa gamelan, heeh, cara sragenan. Podang kuning nggih, Mbak Yu nggih. Heeh. Pripun? Podang kuning nggih. Oh, sragenan, mboten mboten tayo, mboten ngunggane Mas Fahri. Wah. Mboten usah, mboten usah. Ayo. Heeh. Sri arep bar semua ngaten. Kula piyambakan Mas Akbar. Oh, nggih, monggo. Oke, Mbak Edik Fitri saya jeneng pisan. Dintekke, dintekke. Iya. Jauh-jauh dari Tulungagung kok. Lho, nggih ta? Nggih, montoran. Domino no, Mas. Yo, coba kaya ngapa? Langsung garap sragenan. Yuk, gua salam penutup ana ing gara-gara. Yo.
Mbak Enggar dan Dek Petrisa, Mas Gareng, Dek Bagang, ya kayak ngopo, babareng lakon, ayo, atur, ayo.